Halo, kanca bebek kabeh, pun kabare, salam satu ngono muga-muga kanca kabeh iki diparingi seger waras lan dilancar rezekine. Balik maneh neng channel blog-blog, channel berisi resen video lan cerita hiburan bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekan seseorang. Sepron sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi sadurunge lanjut nonton videonya aja lali kanca blog-blog iki untuk tekan tombol like, comment, subscribe ben dikonco kabeh iki. Ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host Oblo iki. Nah, cara kaya awak dhewe iki dianjurkan nek setiap arep turu iki awak dhewe iki tulung diresiki kamar tidure. Yo kudu serapi lah ya kan. Iki kuwatir kan ono kewan-kewan kecil iki lho ya kan. Nah, makanya cara kaya mbak ini iki bodhe kan yo arep papan turu. Cuma kan lagi diresiki sik lah diberes-beres kabeh. Jadi turulah itu ben kepenak lah terganggu. Atau kadang awak dhewe kan ngarep turu kan kadang kan yo paling semebar barang-barang awak dhewe kan. Yo untuk kadang kan tas lah, opo lah, kelambi lah kan. Kadang kan paling semebar. Nah, makanya cara mbak iki cara iki lagi diresi jadi ben golek turu iki ben tenang nyenyak. Karo lah mbak iki kan nyebut kan yo seneng koyo kamar-kamar berantakan iki gak seneng. Jadi misalnya ono gumbal sithik numpuk niku langsung ditoto ya kan. Nek kabeh wong kadang ya dipikir ono sing seneng males, ono sing sregep. Jadi kan tergantung karo wong mbuh piye carane nek ngatur. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video sukaku. Muga-muga kanca kabeh iki selalu seneng lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.